Alhamdulillah wa syukurillah salatu wassalamu ala rasulillah la haula wa la quwata illa billah ma ba'du. Kunjuk sagung berbundeng para sepuh ini sepuh aji sepuh samingan hagung mas tuti dumateng kupayane kau tamene kang satu hudat kinabekten linanggung sagung para ngalim saha ulama kang rinten pamring ratritan sasumandingi kitab suci panuntun panembake blateng Gusti kang satu hudat tawa ati para pangembang-pangembating praja pamangkuning negeri mongko tadya songsong agung pangrantuning sadaya kawula dasih kaswasih ingkang pantes tinulak sinudara salakasipun para tamu undangan kakung putri kang satu hudat kalingga muridane ngakrami sumrambah kadang werda muda tumaruna trandara Pancasila ingkang mahabet berbudi dharma rinengga manis sinawung rasa kebasuki parang sumangga nun sesarengan kadhiraken tansah manunggu puja ngarsane Gusti Ngamaha Luka kajena kalodhangan ing ari puniki kita sami masih kepareng makempal manunggalnya wiji siji wonten ing sasana suka kanthi niskala niru beda tan mangke pambengan sakara-kara kita tan kata lumpen sholawat salam muga tansah kunjuk tumanduk wonten rasa Kanjeng Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaipun ing donya ngantos binjang wonten ing yaumul kiamah amin Allahumma amin. Dan kalau nuwun kabareng ngaturaken wilujeng siang dungkap sonten pepanggihan kadang-kadang seni campur sariring keswisang geni helektun ingkang ing rikalodhangan ing sonten puniki kepareng piniji ngayun wit keparengipun dijanipun Bapak Slamet Saringgit Garwa kepareng sedaya kiren manem brawa marang para tamu sedaya ing parang rawuh paring panjur mugi donga mangastama mengke kacat saya pun kalau nyanyikan bengke wala entas pitulus Mahargya putra wonten ing rikalodhangan ing ari puniki pangajaping sedaya nyuni didonga pangasta saking handika sami mugi nyapala krami ingkang putra temanten Saringgit kekalih nyong ing mangkinipun tansah sinandung ing kamulyan sinanding ing kabagyan sinongsong ing karaharjan mangga bagya mulya wit ing donya prapting binjang wonten ing dendahan pranaba parpisan para punika para tamu samudayanipun sesarengan monggo pun mulih kalih Gusti kula dherekaken tansah sati ngersane Gusti Maha Muji Purwa Widodo ing madya mangun suka wasana mugi tansah mangharjo sesaran kadang-kadang wisang geni elektun manem brama sami tadi jemangke pasinar marang-marang bisa geni daya diamar wakang saksi dia ngatur libur mana bromo kalau dengan mangke nganti tiyang go Sorowati sinabung kumandang yang kadang dan via audio sound system yuk cok monggo karo kang bang orang suka